Poco story lo siarno. BTS resmi. Siarno piye? Subscribe bro, Woko Story BTS resmi dari Woko Channel. Bang, mana ta? Iya to. Opai apa iki? Opai mu. Channel dhewe opai. Artis lagi muntuk-muntuk ayo. Delok opah lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan selamat beraktivitas. Halo Pulau Woko, ojo lali di subscribe channel Woko Story. Channel ini channel resmi BTS Woko Channel lur, asli. Channel resmi. Bantu like, share, komen dan subscribe Woko Story. Lokasi syuting hari ini di Sambulawen, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri, EAS Java. Gimana santun? Ini cemetnya longonon, gue diketok nak balik nih. Pak santun. Lah ya cemetnya udah akeh. Ini dia lagi santai menunggu properti datang. Begitu kan. Begitu kan. Oke Pak Woko lor. Pak Woko anu dandani apa wi capul copal copal pacul ke Pak Tris. Pak Tris meeting kedua lur, salah kegalane, salah rancang cerita kegalane, salah. Jangan ngalang-ngalang yang gelas, gelas benang, gelas benang neng wet gedang, tahu terterau. Gelas biji bro, gak pati dia ya bro. Sing caco lewi lo lang, dan sebut no. Kue ki ngini neri. Sawi tiwi. Krik. Pakai omong. Nggak omong. Duk wes mari. Pacul sampai meh. Budal ombung mulih dadi kaya entong ngecekak kan cocot lah kucing. Ini lumayan lah. Oh, ngono to yo. Enggak salah nggon kok yo. Ora lah dene we yo. Lah menawa masuk loro ora masuk kabeh. Masuk rik sambat. Ini iki lho. Susah ge crito. Matur sak geduk meh mari. Gak apa-apa lur padu den los iki. Padu lho sampe mentek koyo. Iki wong ki pawan di padu. Iki lho. Lagi. Pawan di padu. Ndang lah kowe tapi jumbo ulet-ulet seneng aku ngrungokne. Heeh, aja mbok mulet wong langsung ndang mateng guyu ngono lho Mas. Ora wong mbok gawe emosi. Dialog ramakani sapi ampas mbok ulet-ulet ngono kuwi. Nanti jenar mbok gawe emosi. Iki komedi apa? Menyulut emosi. Iki film komedi. Komedi iki membuat netizen tertawa, bukan membuat netizen emosi. Lah nek ngono. Lah nek pengen gawe netizen emosi langsung patakno watu ndase. Ayo. Pacul nggih praktek ben iso penjiwaan neh. Tak jikone pacul ya. Untuk pacul kulo lur. Ki pacul po entong iki sego. Ijal dang. Macul sak kedok wis memari. Pacul barang mentek ngono. Pacul barang sampe mentek. Mentek. Malah peru pisan. Malah salah kamar pisan. Kowe aja kleru tok. Maksudku sebutno apa ngono lho. Dene ibaratne kuwi pekarangan sawahe kuwi. Masalah. Malah kleru nggone wong. Malah kerja bakti. Di komen juga ini patrah yo kuwe di komen. Di netizen. Komen di netizen. Yes. Ya. Poyulane pacul gak munui. Pacul sampai sak munui. Banget kena lek golek guyu. Yo. Sempeting omonganmu ora ning pacule. Entek sampai entek.
Le patron tek biasa to. Gak temuan. Piyet iki. Raimu lah tukang maco suwe mbok engkel. Gak lihat temuan. Piyet iki. Wah. Le patron gede dadi cilik ngene kae. Patron gede dadi cilik. Ya, tapi gak sampe sak mini wis genah aku. Le pancen nggih pelawak. Nggih pelawak piye to lah. Kok engkel wong saiki ngono yo. Lah nek ra masuk akal yo ra mungkin aku ngetokne. Piye lah. Mergo ki sampe cilik iki. Patron iso kelong. Heh, kelong. Wis sampe cilik ni. Lah nek iya deh iya dia aku gulik karek gulik dialog sih dia ngepatrol lutu gulik no gak popo masalahnya ben guyu itu mau garingnya tak beri kawul garing ngebong ngebong awon mabuk bapak apa dia ngeliatnya pacol sih ben jajah ben gulik wih ben gila itu oh ada anu gak itu kaya segini lah bos kamen masalahnya, wih kok tak kayak pacul wih logis lo, orang kok kene gak ide super jeplak, atau gue ngerok apa mana udah ngerti lo, nek lo bukan pundak kene lo wong, udah ngerti lo neng pacul gampang tek, nek dager pari malah ora, kayak masalahnya awet telas, nah wih. Ratu monipun. Dapat aja cilik-cilik. Golek apa meneng nyapu? Lah ya meneng golek kok nyapu. Apa yo ndak ning diadegane ngono. Dipelajari. Heeh. Es. Ora gablek ijol. Ndak. Apa piye dialogmu? Dialoge wae lah sing penting. Dialogmu sing penting. Pacul kalau sama ini tak pangane di sana mau ngomong pacul dipangan lemah wi kena terus wi berarti dipangan mbok pangan ngono lho lanjut iki ora pacul mangan lemah pacule dipangan lemah matu sak kedok meh mari sampe pacul ku meh entek kok ngene wong ngene iki kok jane kalane wong liya kan wong liya ngene gak ada bayaran kok jatah noe pancen karo noe pancen gaplek iya malah ucul malian wale jane kok malah sawah wong golek pikir golek pikir wis ya